Nah, di sebelah sana ada bintang Mak Cici, ini juga bintangnya dari Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Oh iya. Iya. Men kenalan dewe. Ben kenalan dewe. Iki wis familiar nemplek nggon YouTube iki. Tem nemplek. Selamat malam. Nah, mic-nya mah. Nggih, wilujeng dalu. Mbak Lisa, Mbak Tati. Tak tutupi mripat. Derek tepang. Nggih. Panjenengan biayi pundi naminipun sinten ngakuo? Nggih, nderek tepang. Nami kula Umi Hafifah. Umi Hafifah. Nggih. Wah, sing ten YouTube nika. Boten. Benten Umi Benten. Hafifah. Umi Hafifah. Oh, Umi nggih. Hafifah ke Sing anu familiar. apa Ratu Podang Kuning. Ratu Podang Kuning, Ratu Podang Kuning niku leres boten. Nggih riyen. Lho saiki apa wis mudhun dadi tumenggung. Iki padha-padha ratu-ratu Podang Kuning. Ratu-ratu. Sopo sing ratu? Aldi. Ini ya ratu. Kamu? Patih. Wah, iya. Nadyan wujud temong peksi Ya, monggo. pitong sasi lawase nggon nganteni mong sliramu wong bokos kang dadi ati rena wengi mong tansah tai pipi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Mbak Tatin, Mbak Lisa. Niki wonten nawala. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang badhe nyun lagu bawa pangkur Semarangan didhawahke langgam kangen. Ingkang bawa Mbak Elisa. Langgamipun Mbak Indah Wasita. Matur nuwun saking kula Mas Wiwi Kurniawan nggih. Badhe pun aturaken. Menika nggih wonten Mas Dalang. Nggih, wonten. Mbak Tatin, saya Ida Sri Haryanti Ya. dari Pelayan 2 minta lagu Caping Gunung dipun bawani nggih. Makasih saya ngefan kalih jenengan Mbak. Oh nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Iki mbok tulis dhewe to jane. Jane mbok tulis dhewe to. Wacane dhewe nek ora percaya iki darane. Mbok tulis jane kula ngefan kalih jenengan bakal. Oh, ditambahi to. Tulis dhewe tambahi. Ya memang banyak yang ngefans sama gue. Loh, Wah, kok. yo nyatane aku lagi munggah ngene wis Tatin. Ngono mau kurang ya. Lah yo kowe mau mesti
ngompasi to. Apa? Ya. Ya nek ngompasi Saking barang. ngefene nganti kaya emosi. Kaget aku yen Mas Jalang jadi lagi munggah kok Mbak Tatin. Nih Mbak Saking Tatin, senengnya. Mbak Tatin, Mbak Lisa itu memang luar biasa. Aku angger buka Instagram, buka Facebook itu mesti muncul Tatin Titrot Lovers. Elisa Lovers. Lovebird. Ngono kuwi. Manukmu. Manuk. Iya. Tapi iki gak cuman kita bintangnya hari ini. Ini belakang kita juga bintang-bintang loh. Iya. Ya, ini kalau nggak dikenalin Eman. Oh, boleh, Iya. boleh. Ya, ini yang paling bintang dari bintang kono paling. Ibu. Ya, selamat malam Mbak Elisa, Mbak Tati. Iya, selamat malam. Dari pangakan kula Endah Wasita. Oh, iki to Mbak Endah Wasita. Nggih. Lah, Mas Jalang dereng kenal to, Mas? Lah niki sing ngersake Oh, alah. langgame Mbak Endah. Oh, nggih. Tekoni sa omahe ngendi kok ndak menenek saka ngondi saka omah meneh aku gak. Mbak Endah Wasita, panjenengan mijil saking pundi? Sleman. Lah, bener. Kudune ora kula Apa? mijil saking mbok kula ngono kudune. Lah kok kowe sing ngejel? Sing tak takoni kene kok. Niku nek Mbak Tatin sing tanglet wau. Lah, sauring tergantung. Oh, berarti ya kowe terus wae sa sing nakoni. Oh, Dadi beres. ben lurus nek sing nakoni aku menggok-menggok. Kok jatahmu direnekke ya. Iya. Kudune micil saking mbok kula ling ngeden ten Sleman. Iya ngono kuwi berarti. Status Mbak, wah iki kudu penting iki saiki. Oh, ngoten. Iya. Status apa? Sekolah. Anu, senggel napa? Apa? Apa? Senggel napa? Sendel piye ta? Sandel Senggel. Lah ya single. single. Sendel Ah, sendel. single. Single apa wis pajeng? Single parent. Pajeng. Pun pajeng napa senggel? Single. Senggel. Nggih, senggel. Oh lah ya wis. Padha berarti kan iki los gitu lho nek mbok menawa ana. Oh, padha iki, tos. Oh, golek bakul-bakul cilok yo nek ana. Yo. Heeh, sing ciloke gedhi-gedhi nek iso. Lho Mas, apa iki sing bakul cilok nang ngene iki gelem iki Alisa iki. Ya sebelah. Oh, jejernya. Selamat malam. Ini sepertinya penyanyi ya. Selamat malam Mbak. Ya, ini boleh tahu namanya siapa? Nama saya Marisa. Marisa Dawanya. Marisa Alfiana. Ya, Marisa Alfiana. Rumahnya di mana? Di Beta apa Enggak di ditinggal? Beta. Oh, enggak di Beta. Iya. Mapan di mana rumahnya itu? Mapan di kasur. Ntar aku cari dulu. Yes, wes. Wis kena kabeh. Iya, aku mau wis kena saiki kowe. Mapan di kasur. Ya. Mijil saking ibu, nggih. Iya. Ibu mapan di kasur meneh. Ibu piyayi pundi? Ibu Piai Pleret. Lah, bener iki berarti seko Ane iki ora pleret. nang pleret lho. Lah, Aku nggak di Pleret aku. kamu nggak di pleret? Iya. Oh, kamu udah dirabi Iya. sama tiang mana? Tiang listrik. Alah, angelnya orang mana? Dari orang mana? Gading pelayan. Gading player. Ya, wis dudu bantul wis impor. Suwe-suwe dadi emosi deh. Emosi aku. Mumet ndasku iki kopior. Dledek metu Terus kok kuping. bantul oleh bojo wong gading. Ya. Ini baru saja babaran. Baru aja. Lain. Ndak dapat lanang apa wedok? Wedok. Oh wedok. Sesuk gedene digadang-gadang dadi opo? Boxing. Jadi dokter wae ben koyo. Iya. Terserah Septa. anaknya. Oh terserah anaknya ya. Sesuk main gabung. Sahabat Septa dan Sinta dan anaknya Marisa. bisa. Boleh. Kesuwen lagi nunggu di kedua. Sebelahnya. Ya. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, iki alus nek iki. Oh, jalus. Kayak aspal GLS. Ajeng derek bite mangak, bite pangak, bite Wes. alah. Bite pangan, Mbak. Derek pitepangan. Kula Alifah. Alifah. Nggih. Panjangnya Alifah Nur Khotimah. Alifah Nur Khotimah. Oh iya. Dipanggilnya Al apa? Nur Koti. Al apa? Li Ima. apa?
Alifah, Mbak. Alifah, saking pundi? Saking Semin. Semin. Oh, ya, berarti nggak jauh ya. Semin. Enggak 40 menit. jauh semen ya. Ngapa kok ngelirik-lirik aku? Seko semen kok njok ngelirik aku. Meh? Yang Tonggo Kenapa? kan. tong cali bojoku ya wong semen. Lah iya. Oh ya. Tonggo Garwanya dosa. Mbak Tatin semen. Iya. Oh iya semen Mas. Bang, ini semene ngendi kok aku ora tau petuk. Saya Jambe. Oh Jambe, berarti aku nglimati no. Nggih no. Ah kok ora tau metu. Ya mboten. Iki kok Oh, sosok. padu iki kok. Ora. Mbak Terima Alifah kasih Mbak dari Alifah. Semen ya. Ya, di Yo. sebelah sana ada bintang Mak Cici, ini juga bintangnya dari Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Oh iya. Iya. Men kenalan dhewe. Ben kenalan dewe. Iki wis familiar nemplek nggon YouTube iki. Tem nemplek. Selamat malam. Nah, mic-nya mah. ayo. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng Mbak dalu. Elisa, Mbak Tati. Cek. Derek tepang. Nggih. Panjenengan biayi pundi naminipun sinten ngaku. Koyo Kaya cakilan wae. Ngaku. Iya, ngono. Jerek tepang. nggih, nderek tepang. Nami kula Umi Hafifah. Umi Hafifah. Nggih. Wah, sing ten YouTube nika. Boten. Benten Umi Benten. Hafifah. Umi Hafifah. Oh, Umi nggih. Hafifah itu Sing anu familiar. apa Ratu Podang Kuning. Ratu Podang Kuning, Ratu Podang Kuning niku leres boten. Nggih riyen. Loh Saiki po wis mudhun dadi tumenggung. Turun pangkat. saiki Ratu liyane. Oh, lah ya ngono. Dari mana asalnya Mbak Umi Hafifah? Kula saking Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Endah iki jan dalange le mbayari ya. Weh. Ponorogo tekan kene. Wah, temenan Mas. Mas Mesawat. Dalang jenengan lho dereng kenalan kali kula. Iya, Kene malah betul. piye ta iki wong ngejaki kok Saya malah juga urung kenalan. belum. Saestu lho, Mbak. Mangga. Waktu dan tempat kami Kami persilahkan. persilahkan, monggo Pak Dalang. Apa silakan. mau tanya apa sama Loh, saya? kok malah loh. Ya jenengan sing tanya aku. Oh, saya harus nanya. Oh, iya. Kan aku cewek kan gengsi. Nek tanya duluan. Cewek itu kalau nggak ditanya emang diem kok. Padahal punya permintaan banyak tapi kalau nggak di aku ya namanya siapa? Namanya Umi. Oh iya. Asal dari Ponorogo ya? Iya, Ponorogo. Iya, tanya apa ya? Piye to dalange? Aku jadi salah tingkah. Udah ah. Tak yo nek jenenge perkenalan ki dimatke kok malah ngematke dhuwur iki. Aku ki ora kuat deh namat ki. Keder aku. Kok tak kuat barang. Mbak Umi, Dalam. yang nyuruh ikut sinden Mas Gilang siapa? Mas Ipon. Oh lah. Oh, jan kuwi dasare iki nanti ngejaki anu ape iki. Pon. Oh, blantek sinden. Makelar itu, makelar. Oh, makelar ya. Kamu yang ngajak Mas Ipon. Iya, sinden mana itu sudah dijajahi itu sama Mas Ipon. Sip, pokoknya. Ayo, jai terus, Pon. Mula. Jai terus, Pon. Saya terus Pon ya. Nek ora liwat kae wis ra entuk anu saka Ponorogo tekan kene ora bakal gelem. Monggo dipesawatke saka Ponorogo. Oke, Mbak iki guyon ya karo guyon tapi juga menyajikan lagu-lagu sambil Iya, lalu. betul, heeh. Oh, iki mau Sudah napa perkenalan semuanya. Sampun. Perkenalan semuanya. Tadi itu Tadi yang mana dulu? apa itu badhe nyuwun. Anu Rasa grogi, Gak usah grogi. Wis ora kenalan meneh. nyekel we ora ya. aku kira grogi wedi karo bojoku. Mas Dalang wis di bojo apa? Hah? Kelihatannya belum toh? Aku ki takon tonan di bojo apa ora? Sudah. Yang mana? Tidak dibawa. Lah kenapa takut? Ya, Eh? karena wanita itu kan punya insting tajam. Oh, Loh, kalau nggak beneran ada rasa kan nggak ada ya. iya, kan? harusnya Nggak biasa apa-apa. aja ya. Biasa aja. Jenenge Dalang nggo
gawa sinden ki biasa, Mas. Iya. Nek tak tak sanggup grogi-grogi, nek grogi barang iki mah perlu dipertanyakan. Kebaca. Ya. Iya. Soalnya ada sedikit rasa. Ya. Itu dia. Lah itu Rasa salahnya. takut maksudnya. Ya rasa pekewo ya. Nah, ya iki anu Mbak tadi ada Pangkur Semarangan. Iya, yang menembang Mbak Elisa bawa sama Mbak Elisa. Mbak. Langgamnya Mbak Endah Endah lah. Wasita. Iya. Kok ya spesifik sekali ya. Iya. Selain menunjuk Ya Mbak Endah suruh maju. Mbak Endah Wasita. Ya Mbak Endah nanti maju. Arep maju saiki apa bar bawa boleh. Oh ya, Boleh yang maju sekarang. nggak Sekarang ya. apa-apa. Ya. Mingkar mingkurengang koro Ya. iya yang keplok nih baru dua ya nah, ditani tadi yang tak kasih 5.000. Oh, sebelah wis nyogok. Kali keplok 5.000. Agarono Ah, 5.000. ora anak dalang kok ya 5.000 ya. Oh, 10. Hah? 10. Ya ora. Dalang ini memberi seni sinden, nggak tak Oh, kasih. iya. Dalang tuh yang memberi. Wangun-wangunnya itu tuh yang Iya, apa meneh masa- wong lanang ya, Mbak ya? Nah, dalang neng sinden ya minimal ya 250. 200. Oh, Ya lu 500 no nek saiki mosok 250 ki nggo ngopo? Rangkai Lah saya. iya. Aduh, ciloko ini. Karenan marti Apa iki? 5.000. 5.000. Kudu aku lho. Wis. Lah matur suwun. Balik 5.000 meneh. Lah iki memang jujur dari hati. Oh, gitu. Memberikan apresiasi padaku. Oh, kagum Matur sama suwun, Mbak nih, Elisa. Pak. Iya. Lah iki rodok mentit ya. Hah? Apa? Mentit. Mentit, mentit. Mentit. Medit, medit, medit. Ah. Redek aku kok nek kleru. Tulung tut. Nah. Apa? Packing boleh, packing boleh. Seberapa? Seberapa? Ayo sepiro lah rasane lha iku. Wah, nantang pekinge. Syukur ya. Oh, ane nono Mbak. Kenebak. Median. Dia. Matur suwun, Mas. Sinupa sinukar to mreh gretarto pakartine ngelmu luhung
semeng aji sampun nika kalajengaken langgame apa kangen Kangen. apa kayak kangen pitung sasi Nggih, nggih. lawase nggonku ngenteni Nggih, Kangen. ngenteni. Oke. Ya, kangen Dewa 19. Semua kata rindumu oleh kuwi Tak berdaya Ah. menahan rasa ingin jumpa sapa, Pak? Ya. Ingin jumpa siapa ya? Mbak Umi toh? Udah video. Umi Abid. Ya, ya Mbak langsung Mbak. oke Aja mepanas suasana. Nggih. Ya, monggo. Pitung sasi lawase nggonku ngenteni rasa Matur nuwun Mbak Endah. Injih sami-sami. Langgam kangen. Ya. Selanjutnya mau wonten apa ya tadi? Santri Pak kok. Oh iya, nanti Nanti. podang kuning dulu. Oh iya, podang kuning. Siapa? Mbak Umi? Podang kuning Mbak Umi. Mbak Umi. Ya, Mbak Umi. Umi Hanifah. Nah, ini Pak kok meneh. Hafifah. Hafifah. Oh, iya. Oh, masa ngono wis lali lho. Ya aku lali ya Mbak. Mulane kulino melu dadi ben ra lali. Nah itu loh maksudku. Ini lagi perdana. Perdana di sini Mbak Umi udah pernah ke Jogja? Sudah Oh, sekali. Di mana? 2 kali ini. Di mana? Yang pertama? Yang pertama di Kulon Progo. Oh, nang anakku. Kan di Kulon Progo nih. Kulon Progo? Kulon Progone enggak tahu. Oh iya, sepenting yang maju-maju ya maju. Enggak ngeleng-ngeleng. Kulon Progone Gimbongan. Kok ngerti? Ya ngerti kok. Fans sejati ya ngerti ya. Mbak Tati ini Kulon Progone Gimbongan. Gembongan, nek wis ngerti ya ndang moro. Apa? Sego apa? Ya moro nang anakku nggawa gula teh. Siap nek ming gula teh. Teh wis istimewa teh. Apa? Teh goro-goro. Teh celup. Teh Tehmu? Tehmu? Teh celup. Ayo ndekmu celup. Piye to? Iya ngono. Men aku cendra ana teh celup dadi nek jenengan nanggon aku, kuwi disok nanggon aku nyelupke teh. Oh, nanti. Kono biasane kum-kuman ya teh. Dekokan. Oh, dekokan teh tadi wis jerabut-jerabut ngono kae. Ya nek diombe kan dadi ngregeti ngono kae lho, Mas. Oh, lah ya dadak ngelapi ya. Dadak diduduk ngono. Wes ya, Ya, Mbak Umi ya, iki dikancani Mbak Elisa Genti apa Ya, kepiye? boleh. Oh, lingguh terus iki nang kene kon kerja malah linggah-linggah. Gak boleh iri dan dengki. Gentenan, aku mau wes pisanan, mau pangkur semarangan. Terus kan genten aku linggoh, kowe ngadek
Aku linggo aku ngadek. Ambo Kowe aku iki. linggo kowe ngadek. Omong apa kemu, Ngadek aku nah. linggo. Plek-plek-plek. Gitu. Kemu. Kemu. Ya. Teng plekutuk. Mbak Umi. Dalam. Nyuwun bawanipun. Oh, bawa. Ya. Iki padha-padha ratu-ratu podang kuning. Ratu-ratu. Sopo sing ratu? Aldi, Ini Aldi. ya ratu. Kamu? Patih. Wah iya. Ya. Saya duduk ya. Wah. Ratu podang kuning. Rangga stand. Bagor rajane. Nah, Raja Jin. Jin Toyak. Nadyan wujud temong peksi Malah ketuti nek Umi yo ditung ngono. Aku mau pangkur Semarangan di alon-alonke ora. Oh men nyerak. Ayo men nyerak Iki jare. pendorone kan. Kon sepuh ta iki soalé. Anggrono sinden anyar atraksi kok nano nani nano. TP-TP. Mlebune. halus manis nengse Mbak Umi masih sekolah enggak? masih Di mana? diisi Surakarta Isi Surakarta jurusan Karawita semester berapa? semester 6 Semester 6. Iya. Sudah punya pacar belum? belum belum Tenang ora. iya belum Nah. Rencana kamu pengen cari orang mana? Keinginan? Aku Jogja, Solo, Klaten, Prambanan. mana aja boleh Oh mana aja Mana boleh. aja. Kriteria yang ingin ya mungkin siapa tahu nanti ada yang tertarik. Heeh. apa ya Mau seorang dagelan apa dalang apa yogo. pengennya sih anak lurah Oh, Oh, anak lurah. Oh, bisa. Monggo Pak Lurah. Anak lurah ketoprak sih mengke. nggak apa-apa Nggak apa-apa Nggak ya. apa-apa. Ditambah ya. Anak lurah. Oh, Pak Lurah terus mbok bapak nih wae. Oh, anak lurah pulutan mawon tuh dari Pak Tom. Oke, siap. siap Oh, bisa. golek isi podang jenar Nek golek pacar wis ora kudu bagus, ora kudu kepiye-kepiye, yang penting setia. Nggih. Soalnya cinta itu kadang-kala indahnya hanya di permulaan saja. Setelah itu yang datang hanya bulan-bulan empedu. Aja dirungokke. Lah pripun, Mbak? Setiai ora ana apa-apane. Sing penting gelem nukokke bedak, nukokke sego, beras, mangan sayur kuwi sing utama. Sing penting kuwi ya tanggung Iya, jawab ya. Setia pangani krikil. Ayo padha wae ya ora? Iya, cocok. Ngarin. Ya ora dadi. Kesetiaan itu penting loh. Harus nek nukokke bedak ning nek diwayuh. Ayo. Ya ora apa-apa ya diwayu. Ya ora apa-apa diwayo. Ora apa-apa. Penting madang tuku bedak. Penting diwai dhuwit. Oh, penting dinaik dhuwit. Rohani jasmani. Caranya tertarik lah. Masa iya ini ah. Lek dadak ngenehi dhuwit kuwi. Ini gamelan gadon. Iba bunga. Ibu bunga hatiku
dadi kusumane. Loh, Kleru ya? salah. Oh. Jaluk Sing- dibenerke, Oh, dalang jaluk iki minta dibeneri. Oh, Itu anu toh, pancingan. cari perhatian, Iya. Mbak. Ah, itu loh maksudku. Nyanding bisa dadi Jas. Umi Hafifah dari Pulong Ponorogo ya bocah kuning. esok awan ning omah wis ora kerasan keluyuran nang goleki sing nak sayang mobil miteranggonku goleki ora kerasa esok awan nganti wangi
Siput antutut hati keperan ora mendung hatiku sen sayang tetu dan selatani setrikat bulu jenggot Atur suan Mbak Umi Hafifah luar biasa. Kodang kuning no.